Urung kelem lesa. Ajeng gele padha joget, kagari yo mangkene apa, ana tukang kecak iki dadak apa mencari ngawe Mbak ya ngono kae ya nyekang-kang kok ya mengkurep. Manuke sapa sing dikletake? Oga-oga. Ala-ala awas lu manae. Aduh-aduh kenal yang tangi joget. Kayane yang ngono kuwi. Nyawa opo? Apa arep nerake kendeng apa piye? Alah